Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ceritanya mau diajak Mbak Yul makan siang. Mbok kan dijak ning aku karo kamu kan pengen makan. Terus karo itu pengen gua diajak makan kemana saya tak tahu. Saya pergi tunggu kesuami nanti diajak pergi makan siang. Ki buat dijak mangan karo Mbak Yul buat ning Tarban. Mangan apa? Makan enak banget. Terus? Sego sak kuali lho enteno, Bos. Wong iki mangan saiki tok. Enak, Min. Mantap. Wis iki. Meneng ae iki video kowe mangan. Kali-kali cobain ya. Ya. Kan mantap. Cobain beneran. Ye. Ya, ya. Ya, berapa? Panjang banget ya. Jangan lupa buat YouTube channel Olga. Iki tertanda aku dijak mangan Mbak Yul ning Tabat. Wadonge aku tang turu loh. Iki mandekonku terus dijak mangan. Ceritanya kan golek mangan gone doyo, ana doyo tutup. Oh, Instagramnya Bos. Mantap, Bos. Coba, Zat, aku sih. Kita lanjut ya, Bos. Lanjut dewe ya. Lanjut ya, Bu. Alhamdulillah. Kudu dulu mobil. Mobil toko-toko mangan. Lobos iki toblok nukono sate. 3 bungkus. Malah singgi sito lagi teko lupa. Mangan bae. Tekno, Pak. Terus terima kasih. Rezeki Bos. Ya rezeki dari orang baik. Ya alhamdulillah, Pak ya. Terima kasih. Orang baik dan semuanya sehat selalu. Amin. Timbul aku pengen mangan, pengen warak. Nggih, Udah Mbak. sehat. Lagi Mbak wis mangan rong piring pi. Alhamdulillah. Mangannya sangke. Tidak lara. Oke. Mudah-mudahan tidak cepat lemu. Ya, aku wis penting bendang mari mbok aku. Ben iso bakul. Ya wis bakul pi. Ki Mbak wis dok ngisi bakul 3 hari pi. Pakai rombok gua mau diputus wong. Apa? Gak. Gak sakit. Tempat sampah kan. Ojo sumber gua. Kayak di Sudah gak sapi ben kayak piring ini. Kayak piring ngono. Mboke Sudah ben di lembok aku. Ben di toko mbok aku kayak di raro. Coba, Pak. Iki mbok wis bar mangan arek.
Terima kasih orang baik, sehat selalu. Enggak, itu kita Bisa sedih saya kipin kok. ya aku tak sane kok. Dia lupi karo bagus. Mangan ya alhamdulillah. Ya kak aku nyepai obat mbak aku tau ning meja. Pokoknya sehat selalu bro. Banyak rezeki, lancar sehat, lancar rezeki. Amin mbak. Wis mbak aku tak cepai obat wis arep mangan sore tak cepai wis. Tak cepai obat bendang mari. Amin. Tanggal 23 kontrol ya. Kontrol mbak, dari pembelikur. Oke. Iya bos, mbak aku guys lupa. Ini kok di pak? Kamu Mah. Ini dipakai ya? Biar apa pak? Ini biar tau kok ngerunan ini lebih ya loh. Orang ngaredus loro. Besok Rono. Loh, suket tenan bro, gak suket. Aku sesuk ketemu babit ya pak. Bukan ngetone Mbah Bet toh. Ya. Loh, tenan suket zat akeh tenan. Ning suket ndi? toh. Ya ning kono. Ngamor bareng. Ngerunan. Nah, Dalane kaya ngono kok. enak Gus. Kok Hah, kowe omongmu menah engko nek kono malah kepetel loh. ora bet dolane. Wis bermangan wis nyantai saya iya to pak. Nyantai iki aku bar dadani egleng, arep nyawar meh Bos ning Ronan. Oh ning runane. Ronane. Tapi nek sore lah terus guys mulai. Ya udah. Ya kok sing motor hati-hati wae. Ya lupa kan dempene kebedang bos ngare jam 4 budal. Sagu goblok kok. Mereka tuh oyak-oyak. Oh iki ketok sore lho nyapa rono lho. Pikiranku waktu 2 jam itu cukup. Pikiran 2 jam perjalanan setengah ada setengah pas 2 jam. Enggak kok malah udah duduk Ya terah piye lor terah udan deres apa ya? terusan ya. Alhamdulillah kayaknya gak hujan. Wis terang ya. Terang. Kemungkinan nang mlebu 3 apa rendeng. Rendeng iki saya rendeng wis enak tapi yo 3 ya 3 Bos. ngesal wong benduran bos ya. Sakno. Omnya ajur. Oh ajur mumur bos. Ngesakno kasihan karo wong benduran. Piye wong benduran turune ya Turune wong benduran nunut, Bos. nunune tanggane sing gak kebanjiran sing main dhuwur-dhuwur kuwi. Sing masih legaan ya ketek. Bendang iso bangun, dan kena digo turun ae omahe. Ya kita dempene anak motor dam rono nggo uruk wae ya bendang satwi to ya. Bendang sat, Bendang sing omahe kebanjiran kok iso dan cepet dandani. ya amin. Ya jenenge wong kan ya ora ora to jenenge alam bos. Karena halangan itu Alam. tidak ada di kalender. Ya, Tidak ada Allah. siapa yang tahu. Kan jenenge alam ya to. Alam itu tidak bisa disetel. Karo cucuk wis udan cucuk pas udan itu udan deres cucuk. Kan gak ngerti cuk banjir gudeg ya ora ero to wong jenenge wong. Banjir wong. Bensin enek sing kali Bensine 35 liter. lho iki ning ndi ae ilang. Ya karo kali. Lagi rak ngirimi masintron bro, kali bro. Sakno iki tuku jane. Hah? Tuku ya. Sakno. Nah, masih dhuwur-dhuwur gak Pak ya? Sing lada dhuwur gak ya? Alhamdulillah enggak kok. Ya iki arep gremis ya. Iki wis gimis nah.
Iya, me gemes lho, Bos. Iya, warak. Suara kok. Warak kok iki mana saya sih. Aku wis mangan, tapi timbane nolak rezeki ya tak. Iya, tak apa. Kowe. Iya ora apa-apa, Timbangan Pak. mambu satene. Iya, betul. Sapa? Endi? Aduh. Cek. Cek. Endi, Cek? Cek. Kok iso telat ki piye to? Iki. Malah telat. Iki jare dinteni to. Tani lho. Sate jane ditukokno. Rarene iki bar magrib wae ya. Iya. Kamu kok jero kalau enak. Piye ki telat? Telat ara jero rezekine. Iya, urus rezeki. Kone Sampai benduren sapa? Saya kuine. kok bahas engkau bendu. Iki mangan, Ci. Loh, pacarmu kaitan lo. Iki mangan. Besok becek menuane rezeki, Cek. Ini kebagian kamu. Oh. Tapi gak apa-apa rezeki lho. Ya Gak wis boleh kok. menolak. Tapi ki Iya enggak? iya bener, tapi ki enak sih. Sing paling apik. Apa? Kowe mulai adus sih. Ya ngose ya, aku Rumah kan tuh, Sob. juga aku kan negak benduren. Lha gelem apa? Ketele jagung. Cukup yo. Joki sapa, Pak? Jagungnya liar. Lho, Bos iki gremes jebol cilik-cilik, Bos. Udah. Karo sapa? Sampai Oh, gak iso. Gremes ya, Bos. cacing. Keceng. Ah, iya. Iya. Ora kaiman iki lho. Tal iki tal. Ali dia. Iki gremes ya, Tal. Kowe kan nganu so, ngeterne sapa? Apa? Kompor. Iya. Iki gremes ya, Tal. Iki ada di arahe. Kompore kali. Enak, arah ada di benduren. Kendure padha lupi. Lah kuwi lho. Nah, kuwi lho. Lha kok ben roh bengi. Rokok. Lho kabane. Wes sih kadang dempeng arek karo bocah pengong kuwi malah kebanjiran dan lah klebas iki sambel Bos iki. Aku boleh mangan apa? Sawa. Oh, wis tuku sambel. Betul lagi mangan. Kok wis tuku bisa saiki, Jek. Ada kresek. Iki Bos sambel pecel, Sambel Bos. bos 5.000 bos. Oh, Mujek mau beli sambel 5.000. Kalau tuku anu, kalau tuku tempe. Lah ya, kuwi lho. Wong pengen bengi ya to. Wi oleh ki bos, nek dituku piro ki oleh. Oleh. Bos sak piro nek kan gak ro. Aku tuku 5.000. Ya. Kalau sing kae sak piro kan karo. Iya, betul, Jek. Kok, Jek? Yo, sak Diajarno. diajarno, Bos. Iki Bos, Muji beli sambel kacang, Bos. Bukan nang teni aku. Ya iki ngenteni sore ke ya to. Iya, kacang. Ora kan mantap. Mantap. Oh iki ya piye? Ah, coba ya. Saya tuku 5.000. Engko sesuk kena nggo sarapan, Ji. 5.000 kena gue sarapan. Piro? 5.000 piro? 5.000 karepmu. Nah, kok piro? Iki Bos, Muji tuku sambel kacang. Jane kowe yo gak tak perlu sak meneh. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, Wah, isi sambelku, Mbok. Engko nek wong tuku ki oleh dituku, Bos. Wah, Oleh oleh. dituku, Bos. Setengah kilo le, sak kilo Oleh. le. Lah iki lho, oleh. Engko nek wong nek Seberapa tuh le? ki pesen ki sambel nomor 1. Nah, beli Mbak Suti. Ki nan. Iki kok wis tunggu pirang-pirang sasi kok. Oke, siap ya. Besok sambil kumpul wong yo. Paling enak gunamu, kamu. Ya, betul sih, bisa. Semangat Eh, dipurno. kok kula kowe entar delok sambelku sing enak. Oke, siap, siap. Makasih Ci ya. Wes vlog sore hari ini. Jangan lupa nonton Yeay. channel Ojo Bos. Jangan lupa di Oke. subscribe ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.